Mantra nek pas ditagih utang. Niat ingsun amatek ajiku si kebal wirang. Raiku rai gedek paitanku ndablek. Sapa wani marang ingsun tengen rumah sakit kiwa kuburan. Lunga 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 lunas. Diwaca karo ngacungke arit ben sing nagih utang ndang lunga lur. Nek pengen lunas diwaca ping 33 karo ora ambekan. Yo, selamat mencoba. Mantra nek pas ditagih utang. Niat ingsun amatek ajiku si kebal wirang. Raiku rai gedek paitanku ndablek. Sapa wani marang ingsun tengen rumah sakit kiwa kuburan. Lunga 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 lunas. Diwaca karo ngacungke arit ben sing nagih utang ndang lunga lur. Nek pengen lunas diwaca ping 33 karo ora ambekan. Yo, selamat mencoba. Mantra nek pas ditagih utang. Niat ingsun amatek ajiku si kebal wirang. Raiku rai gedek paitanku ndablek. Sapa wani marang ingsun tengen rumah sakit kiwa kuburan. Lunga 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 lunas. Diwaca karo ngacungke arit ben sing nagih utang ndang lunga lur. Nek pengen lunas diwaca ping 33 karo ora ambekan. Yo, selamat mencoba.